Sosoro maruta bawana bana maragana samirana lan marayang panca bayu wisikan golongan 5 wonten pangandika ngadhawuh Piraka kepareng kabruka nimbali dhumateng ingkang rayi kula pun jewabang bobotipun kakang kang tinanggenah rikalunggan dina samangkon nimpingi daya sadra ngendikan pantes nampa kedhaton wujuding bumi Wanamarta ya asmata niki niki mongko mantrapa sing dadi dawuh Prabu Yudhistira aja mung satra saudon terus sarupan awet apa sejatine Wanamarta kene kang yasa ora ana liya kejaba mung Sanghyang Bathara mula yen to tunada kaping ngatur sisip sembelobet katuranggane iki mengko kriwian dadi grojokan wong guyon dadi tetangisan menapa sebabipun kados mangkaten Piraka awit dina iki akeh manungsa sing srakah dakah kepingin berkah ning nyatane ora padha meneh mula yen nganti Wanamarta iki lumintar marang satria kang ora tanggung jawab iki mengko bakal ndedher marang kadurakan bumi kaya mangkono Yai mulut dene kaya rayoga ayo padha nintringi baya sadra ngendikan pantes nampa wujuding pakurmatan bumi alas merta niki nggih monggo dirakan Wiraka
gedhe kang sayong gongkoro batang gedhe kang sayong gongkoro jegrak yayah tugu Sinokarto aning satengahing wana martana nggih sadra panenggak Pandha Raden Bratasena sigra cancut mregut babati kanang kekayon kang gedhe krubake wit-witan kang ageng bosah base kablabakan kekayon candraning ade bubrah langkrah candrane
Sang retnaning bawana Sang retnaning bawana ya seda kang walang ati yo jagat dewa katur yo jagat mangestungkara ora to mengko iki tak waspadake kadangipun kakang Dimas Kembar Yai Tangsih apa dene pinten mongko yen tak sawang katon tawang-tawang tangis iki sejatine siadi kuwi mono ana parigawe apa Dimas Kembar waduh Kakang Mas nyuwun pangapunten Kakang Mas kula menika luwe Kakang Mas bidal saking griya menika kula dereng makem Kakang Mas
Semantrugi kula Kakang Mas kula menika ugi ngelak Kakang Mas. Kula menika dereng mimik saking griya menika kados pundi Kakang Mas. Aduh. Apa Siadi ora ngerti lamun tori kalunggan dina iki. Pun Kakang Lawan Siadi iki mono sejatine manjing ana jroning wana martwalas gedhe kaya mangkene. Yen to Siadi ngelak lawan luwi iki banjur arep golek menyang ngendi. Ya, kaya luwih prayoga dina iki diampah sawetara ya Yayi. Sebab arep to kaya ngoplang kepiye Siadi iki mono masih tedake nyatopo trengan dana maneh. Dudu treng wong pidak pedarakan Yayi. Mbok menawa lolongan ana ing sakiwa tengene kene ana wewujudan sendang utawa telaga prayoga diupadi bebarengan Yayi. Yen to isih ana wujuding sendang utawa telaga ateges kimono minangka dadi bejamu Yayi. Pun inggih Kakang Mas menakar mekaten monggo dherekaken sareng. Ayo diparing maturipun. Den punta wonten sak pinggiring tlaga Buitawana. Ing mriku ana kaelokaning lakon. Ana sawijining ganggeng utawi lumut kang obat candhane nganti kowe bisa ngawe-awe marang Sang Binagus. Lamun bisa tata janma, sejatine nduduhake ing mriku ana sumbering toya. Mesem jroning Mardaya Sang Punta Dewata mangkono sigra anggar cita yu jagat dewa Bathara yu jagat pangestu Rawa. Ana kahanan kok eloke kaya mangkene ing atase munggur saganggeng utawa lumut. Candrane kaya bisa ngawe-awe nggon kunggulake omben-omben marang adi-adiku kabeh para Pandhawa. Iya tak topo banget apa sing dadi pisungsungmuhe Ganggeng. Ora tomo ngandhangipun Kakang Dimas Tangsen lawan binten. Wonten dawuh Kakang Mas, wonten dawuh Kakang Mas. Tumuli dina samengko ngombe banyu iki Yayi. Mbok menawa kanthi Siadi ngombe banyu ana ing sandhuwuring tlaga Buitawana iki bisa andayana Siadi seger setengah dina samengko amimbu kasantosan jiwa ragamu Yayi. Punika nggih sendika ngestaken dawuh Kakang Mas. Ing atase mungsek wujuding ganggeng utawa lumut
ning kok ya mulur temen sing dadi budine katitik rikalunggan dina samengko jeneng sira mitulungi marang manungsa unating pangeran kang mbutuhake marang pitulungan ya yen pancen kaya mangkono gandeng siramu wis bisa mitulungi marang Puntadewa sakabang toto dasare mulur sing dadi budimu tak suwunake marang perbaning iwang manom muga-muga dina samengko pewujudanmu wenteh gatra kaya dene manungsa tanpa beda kaya panjenengan ingsun ora mengkono lumut utawi wujuding Ganggeng Sigra sinidikara dening satriya saparagana nggih Sang Raden Puntadewa sakala ana kael-el lakon Ganggeng utawi lumut jeneng wujuding dadi manungsa tanpa beda kaya manungsa lumrah Sang retnaning bawana Sang retnaning bawana ya sida kang walang ati yo jagat dewa kapaya jagat mangestungkara ora temenku pisanak iki tak waspadake ana sipating manungsa kang mentas gawe munggah saka ing tlaga Dwitawana ora temenku pisanak aja panjenengan ingsun iki mbok anggap mitambah reh ning durung manuh katemben weruh mula coba ngaku sapa kang dadi aranira pisanak nggih Raden nyuwun pangapunten kula menika dereng anggadhahi nami awit menapa kula menika sedyanipun kula menika sejatosipun Ganggeng ing mapan wonten ing sakinggiling tlaga Dwitawana mriki. Lan kula ngatur gunging panuwun awit saking sekadareman Paduka kalenggan dinten samangke kula sampun wentreh gata wujuding manungsa janma limrah tanpa beda kados ngandika Raden. Mila dinten samangke reh ning Paduka sampun saged ngruwan penandhang kula. Mila dinten mangke kula badhe nyuwun tetenger kaliyan Paduka Raden Puntadewa. Yo yen pancen kaya mangkono. Muga jagat kang minangka dadi panseksen. Dina samengko jeneng sira tak paringi jimat asma utawa tetenger Raden Tambak Ganggeng. Panuwun ingkang tanpa pamiraden dene kalenggan dinten samangke sampun pinaringan jimat asma Raden Tambak Ganggeng. Ya Tambak Ganggeng. Apa siramu tresna marang Puntadewa? Nggih. Kula menika tresna kaliyan Paduka Raden. Yen pancen kaya mangkono, rikalunggan dina samangka tumuli tukna laku jantraku lan ewang-ewang ana nggonku babat wujuding alas mertane ya bumi wana marga iki. Sumpah prasetyaku marang siramu, upama besok aku kuwi mono nemu kamulyan siramu go bakal mulya tuk luntat marang apa sing dadi laku jantraku kuwi kaya mangkono. Nggih, semanten ugi kula sumpah prasetya. Kula badhe tuk luntat kaliyan Paduka Raden Puntadewa ing pundi Paduka menika tindak kula badhe nderekaken jengkar Paduka Raden. Ya yen pancen kaya mangkono aja kesuwen
tumulitokno aku jantraku nggonku babat wujuting Wisanarta ya alas pertandingan tukang malang abdi kadangipun Kakang Yai Bratasena sumeneo Sarata Layadi Siadyaja nyikara wujuding banteng telu iki Yai. Wah barep kakangku kowe aja mrigon-mrigon nggonku nyambut gawe sing aku dina iki wana marta bisa tak dapat yen aku bisa mateni banteng telu iki kang wis ngrigoni marang nggonku nyambut gawe. Aja ya Di, ora kabeh kewan galak kang mapan ana jroning ngalas kene kena mbok pateni. Amarga ana sawijining kewan kang kudu diuripi kaya mangkono Nyai. Awit yen to disurasa dinalar sejatine sing ganggu gawe kuwi mono dudu kewane ning sing ganggu gawe kuwi mono Siadi. Mula kang saka iku Nyai maraca bala warana banteng telu iki pun kakang sing bakal ngrumati pun kakang sing bakal mbudidaya kabeh banteng iki bisa luluh lawan manungsa Nyai. Yen kaya mangkono tak pasrahke bareng bar kakang iki.
sepi jenipun telenging kalbu pembroganing warana Socakan carita nalika semono Dian Punta Dewa ngagengaken rasa welas asih dumateng sasamiring makhluk Durana ingkang awujud banteng ya Handaka kanthi kebak rasa katresnan sigra den elus-elus sakala banteng ketiga ngregelake poneng waspa Sang Punta Dewa nyuwun marang Gustine banteng ketiga sigra sinidikara jelek dadi wujudan manungsa kang gagah prakosa Kanjeng langit lep-lep kahaton dari kincanging alis dari kincanging alis risang mame gandrung sabarang kadulu Raden matur gawing panuwun kang tanpa pramidhani Paduka Raden sampun kersa ngruwat penandhang kula sekawit kula wujudan sadawana samangkula sampun wenteh gatra sipating panungsa tanpa beda kados jayandika Raden nuwuning Raden matur gawing panuwun Raden yu jagat dewa bapa yu jagat mangestungara awit saka kemuraning pangeran sekawit wujud musipating sadawana samengko wenteh gatra tanpa beda kaya panjenenganing ingsun ya yen pancen kaya mangkono rahayu wong nggonmu dadi wujuding sifat janma manungsa ya kisanak nuwuning nggih Raden ning nyuwun pangapunten Raden rening jangandika menika sampun ngruwat penandhang kula sampun wonten putra wujuding manungsa kados mekaten mila dinten mangke kula badhe nyuwun jimat asma kang Paduka Raden kowe bakal nyuwun diparingi jimat asma utawa tetengrek nggih semanten ugi kula Raden ya yen pancen kaya mangkono gandeng sekawit kuwi mono asalira saka wujuding banteng utawa Handaka sing ana ngarep bakal tak paringi nama utawa jimat asma Raden Andakawana kula pinaringan teteng Raden Andakawana ya dasake para nyata lajeng kula pinaringan asma sinten Raden sing ana tengah bakal tak paringi jimat asma Andaka Semilir kula pinaringan nami Andaka Semilir kepala nyata lajeng kula pinaringan jimat asma sinten Raden sing ana mburi bakal tak paringi cetenger utawa jimat asma Andaka Semeru Andakawana Andaka Semilir apa dene Andaka Semeru yen pancen siramu tresna marang Punta Dewa dina samengko ewang-ewang ana nggonku mbabati wujuding Wanamarta lan muga-muga besok yen ana muktiku siramu kabeh kudu melu ngrasakake mukti sabaya mati lho nggih ngestaken dawuh Raden yen kaya mangkono ayo tumulitupno aku jantraku nggonku babati Wanamarta ya wis Marta kene monggo dherekaken Raden